dari mana, Mami? Masih bersama Budaya Jaya dan Dutin Denisa Bro. Kowe sing paling ngerti karo kamane aku mbok semangat untuk sapi untuk ujane ati kinar yo kembang wangi sabar sabar no momong aku muka selasih dadi siji. Matur suwun Gusti pun pari sing kemati nemu slirane ngobati ati kang sepi. Matur suwun Gusti pun pari sing kemati ngobati ati ono kowe sing aduh, tarik sir. Hah. Suwon Gusti pun paringi kematian.